Nagane miber, Lur. Aku miber to, Lur. Iya. Mantap ki nagane. Dem. Dem. Enak loro lho. Dawa ya. Piro ya? Pirang meter ya? Ini saya dawa. Dawa. 50 meter ki. Ana sing ndase ana sing cilik ana sing gede. Gede ki ndase. Sing cilik sing pinggire gede ndase. Lumetune. Lumetune to? Lumetune. Kak. Gak medun. Gak kuwi. Ora gelem medun ra. Cek apa medun ya? Oke. Sing apa medun ya? Gak. Sing medun. Iya. Ora. Sing apa medun di? Gak enak. Kuwi. Sing medun kuwi. Tundur kacau lur nagane mudun mudun lur hijine lakoni nagane mata lur juara satu juara satu lur juara satu Indonesia juara satu ini cicine medun cicine urung ora sida medun telur aduh sing saya medun medun lur wangane medun lur di sini tenggono anginnya nggak ada ini kayaknya anginnya blast.